Nggih, kula saking Sambi Mboyo. Oh, saka Sambi anakku dhewe iki, Nduk. Wah iya. Anakku wedok. Aku mbiyen rene iki anakku durung iso ngene iki saiki iso nyinden alhamdulillah to Nduk. Iya. Ya mung sing barep ora gelem dadi dalang, heeh. Cilik iki lanang iki tak gadang-gadang ngendalang kaya aku, Nduk. Ya muga-muga iso mayang kanthi becik. Amin, amin. Terus ke Pak ya Le. Duna Pak ya Kuncara. Ya. Nggih. Ya aja ngono to Gun iki ya. Oh ya. Ah nggih anak wis telu. Lajeng tasih wonten pamiyatan. Nggih. Wonten pundi? Wonten SMK Negeri 8 Surakarta, Pak. Oh iya, kelas piro, Nduk? Kelas kalih niki. Kelas kalih ya wis. Aku mau gadang-gadang karo anakku aja pacaran sik, sing mbakku sekolah sing tenanan. Ning ya cah saiki iki aku ora. Lah anggere nyang kos iki aku iso ngomong ndak dina kok Nduk wis. Nek wong tuwa ku ya karepe gen sekolah tutuk, syukur iso sarjana seni ngono. Amin. Pangestunipun nggih, Pak. Heeh. Angger diceraki karo sing ngendang kuwi aja sembrono Nduk. Mboten. Ora ya sing baku sekolah sing tenanan wis. Nggih. Wis cukup kekancan wae dadi aja nganti teko ngati ngono lho ati. Allah. Ya. Tak pangestone juk gen iso sarjana seni. Amin, amin. Sukses. Regedek sisih kiringe kiwane. Apa jenenge? Tekel miki, Nduk? Nggih, sugeng dalu Mak Cangik Mak Limbo. Iya, Nduk. Jenenge sapa? Nggih, dipun tepangaken nami kula Dinda. Dinda, tok apa Dinda sapa? Dinda Putri Mayangsari. Dinda Putri Mayangsari. Nggih. Saking saking Solo. Solo. Tasih sekolah wonten? Tasih San SMK Negeri 8 Surakarta. Iya, IC SMKE ya, janes. Aja ndek pacar sih ya, Nduk. Pokoke ya sekolah sing tenanan, kok dikawal karo satpammu iki ora ngono neko-neko iki. Kae jenenge jos kae ibuke kae. Wah, dadi anake iki ya di nyang ndi-ndi wis ora kena ginggang serambut karo buke ya nggih. Nggih, menika tasih wonten pawiyatan ugi wonten SMKI Solo. Regedek sisih kimanipun gentos. Nah, iki ya sekolah gitu ya. Nggih, wilujeng dalu Mak Cangik. Nggih, wilujeng dalu. Nderek pitepangan. Nggih. Nami kula Dedek Rate. Didik, ya Didik apa Dedek?